mandek Solo ambu gelu sebentar. Iya wis anak isul matur Pak Ayu Pawit mau tak santet ketok kene to kan wis dia pae ayu dhewek ketika mati dhewek gitu ya. Iya wis sampur salah penghormatan adi bapak ibu tuan rumah khususnya Mas Budi ketua rakyat Abdul Budoyo Benya sampai lempar ke depan kendal diketak mulai ya. Kesuwun kanggo bapak kang ngegokan sampai ya Pak ya anak tuh patuh minal iman gitu ya kebersihan itu bagian dari iman saya juga digokakan Pak iya wis saya kira sira megyawe coba susu-susau sira ke susu-susu dasare sira sing dawa lare cilik ya dasar mati sengkel sira umpama nyusunnya bapake pendiri bapake wis garing kreng aku pensil kali susu garing kate mutia iya begitu kalau ujung gede jauh iya wis ya kudu sadar ambil coba mau gede-gede gede salam dua yang renteng deh takut kepala yonda terus nang daune terus nang berutut terus nang gomongnya yoke ya hati-hati kenal pote mulai deh salam doyang renteng yo nyirik ngidul ngetan ngawar kaya dening darang precek Singolundoyo Argo Budoyo mulai sampur lempar ke depan kendang digerak mulai Arjuna Priyanto Sukarjo ya makan duwe satrio kodoro pun kok teko mrene indiani anake mrene ketika satu di sana ada cemeng jare tapi kan cemeng-cemengmu anan ya di kuyo aja diterusan wis kelambi cemeng suara cemeng ketika ya wis ben saiki siap ning dunia dalam berita dengok ngomong-ngomong nang dulur ini Argo Budoyo mapan ana ing pas-pas gelagah nyungai budi ketua wayang sampur lempar ke depan kendang dikeplak gini tak kasar kuda Priyanto
Deng. Iya wis Pak, kelutuk kena Pak, belas-belas itu Pak ya, terus ditimbangaken Pak ya. Kena gue nempur. Iya Deng, anaknya semua turun kang ayu ya, saiki sira miber-miber kaya dene kuku cedhul iki kembang gondoning arung. Argo budhe kang teko ring Sukarjo ya Deng ya. Semua kaya dene kang diarung kali arang ya. Pasang kang terakhir ya wis entek-entekan Deng. Sira saiki mulya yang kandhang ira dhewe ning sadurunge sira mulih ya lupa sepuro kang wake ya bapak emak adon anak kang kumpul nganti ini kabeh diawin menungso sareng putih iku digawa Deng ya kang sampurna amung Allah Subhanahu wa taala Deng. Terus mari ku kadung sira mulih biarongi gawani baju biarong karena kok liga sponsor pria kongko kasih daya tak tumpung berdiam bison ya sampai lempar ke depan kencang diketok oleh biangkau Kita tahu, kebiar ya.